Iki jan iki buntute yo ndudeng langit kae lur ya kae. Nah kae sampai nilai untuk daun telinga pasung iki bolo. Iki engko tawane super murah ta, Dot. Dibuka rego apa ora iki engko? Induke iki. Piro? Kira-kira? Heh, 2,5 kilo. Beh, iki jane mawon lur karena Oke lur, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Marvis Official lagi lur. Iki jan suwi orang ngonten iki lur. Pokoknya iki ya sok sibuk kayak ya suwi orang ngonten. Dan hari ini kita awali ngonten wedhus lagi lur ya. Untuk hari ini kita berada masih di Ngebel lur ya, Ngebel Ponorogo Jawa Timur. Pokoknya duwe keleng. Untuk nomor telepon, nomor WA nanti seperti biasa ada di layar video atau di link deskripsi lur ya. Untuk hari ini kita update terbaru lur ya, update terbaru 3 ekor kambing bakalan calon bahan induk lur. Requestmu kita readykan ada 3 ekor kambing betina. Umurnya berapa ya? Umurnya patang sasi lur ya ki, umurnya 4 bulan. Untuk materi hari ini full betina semua 3 ekor. Requestmu tak readykan nih boloku ya. Lebih jelasnya nanti kita langsung spill secara detail lur ya untuk spek kambing yang kita jual hari ini lah iki lur ya. Ki materi pertama lur kita spill dulu ki nomor 1 iki lah iki lur ya. Ki umurnya 4 bulan, iki satu induk apa piye iki Kang? Yang dia satu induk. Sing satu induk. Sing ngetan kae. Iki sejeri. Iki satu induk karo sing tengah. Weh lur kita spill lur ya. Untuk puting insya Allah aman lur ya, ada 2 toh putingnya ya. Putingnya 2. Untuk spek daun telinga sampai nilai dewe, sampai cek dewe speknya sing ngene iki. Untuk bahan breeding ekonomisan iki lur ya, umurnya patang sasi. Terus langsung geser sing tengah lur. Iki tunggalane, berarti tunggalane iki Kang ya. Tunggalane iki, berarti iki satu induk karo isi iki boloku ya. Terus untuk materi selanjutnya iki bolo ya. Iki sing beda induk. Untuk kambing kalau dijamin sehat. Serawak pole kilur ya. Dicek putingnya aman bolo, ada 2 lur ya. Aman wedhusnya sehat. Kang ya. Insyaallah kambing dijamin sehat lur ya. Ini umurnya patang sasi kita spill secara detail untuk pasung, daun telinga, ini lur ya. Ini masih umur 4 bulan iki. Untuk warna iki lur kepala hitam lur ya, requestmu hari ini lur ya. Untuk materi pertama lur, ini kita buka di angka piro iki Kang? 1.500. Nah, iki lur ya. Untuk materi pertama lur ya kita buka ini di angka lur ya. 1.500 betina umurnya patang sasi. Buntute nduding langit. Iki lur ya. Nah, ini materi pertama lur ya. Materi pertama ini kita buka di angka 1.500 iki betina iki lur ya. Ini sampai nilai sendiri, insya Allah kambingnya sehat, puting ada 2 kayak bolo ya, untuk bahan breeding ekonomisan lur gitu ya. Nah ini terus langsung geser sing iki lur untuk materi kedua iki ya, iki sing tengah iki bolo tak pantengin nang kene lur ya iki HP ku sampai nilai sendiri. Iki juga bahan induk lagi iki lur ya. Nah iki dicek sama ngarep wedhusnya ya aman, sikile yo ora ekar iki lur ya iki. Untuk daun telinga lur sampai nilai dewi lur ya, sampai nilai sendiri lur ya iki. Nah iki. Untuk materi kedua lur iki juga umur sama 4 bulan iki lur ya. Iki dibuka harga berapa iki Kang? Iki 1.500 boloku ya. Jadi untuk materi kedua lur ya iki betina juga langsung kita buka harga blak-blakan pokok iki soreneng kata japri iki dulurku ya. Langsung kita buka iki regone 1.500 juga. Iki lumayan iki boloku ya iki. Salon bahan induk juga iki. Nah iki. Untuk TB iki wis standar karo umure lur ya. Salah satu TB Rita kira-kira cara TB ngono kisaran ya di angka 60-an up ono Kang ya. 60 up iki bolo untuk TB iki bolo ya. Iki tak sepilne sampai nilai sendiri. Iki materi kedua iki lur ya. Langsung geser ke materi nomor 3. Wah, iki jan iki buntute yo ndudeng langit kae lur ya kae. Nah kae sampai nilai untuk daun telinga
pasung iki bolo. Untuk puting tadi sudah kita cek ada 2 lur ya, aman lur ya untuk bahan breeding lur ya. Berarti iki mau babone tunggalan iki ngono Kang ya. Iya. Nah, berarti satu induk karo sing iki bolo ya, iki beda induk lur sing iki lur ya. Nah iki disepil sing materi nomor 3 iki bolo ya. Insya Allah untuk kambing sehat lur dulurku ya iki. Wah, pola warnanya jan mantap iki bolo ya. Ih, calon bahan indukan lagi iki bolo ya. Untuk nomor 3 kita buka langsung blak-blakan, tidak ada kata japri iki lur ya. Mungkin ada yang penasaran iki regane piro to lur sing nomor 3 iki. Iki langsung tak buka piro iki? 1.500 bolo iki ya. Iki nomor 3 iki regane padha 1.500.000 iki lur ya iki. Nah, tak sepile, tak ndek kene videoku. Iki rego iki wis net apa nego iki? Bos, iki engko kira-kira. Oh, iki regane net lur ya. Heeh. Kirim yo ongkos kirimnya nang dhewe lah. Nah, untuk harga lur ya, di sini kita buka secara blak-blakan lur ya. Di sini kita buka per satu ekornya 1.500. Iki nek iso yo net iki lur ya. Pokoknya aja sampai dikurangi. Ngono to Kang Min? Ya. Berarti ini belum free ongkir nggih Kang Min nggih? Belum nggih? Belum free ongkir lur ya. Nanti untuk info lebih lanjut bisa langsung lanjut di nomor telepon saja ke yang punya kambing iki. Lah iki bolo ya. Terus untuk anu kawin biasanya iki sing ngokeh iki sing tekok iki saka wilayah luar Jawa engko piye kira-kira kawin ya? Luar Jawa iku ya. Untuk sementara belum siap. Sebenarnya anu lho kawin untuk ke luar Jawa lek umur sakmene iki sakjane wis wani ngono lho kawin maksudnya. Ya sepoke engko anu ya kawin jangan lek enek minat mungkin yo saka luar Jawa biasanya Lampung ya. Engko wis langsung lanjutin nang nomor telepon sampean ngono kawin ya. Nah, iki lho ya. Untuk ke luar Jawa nanti bisa langsung japri saja lur ya. Yang jelas untuk harga kambing yang kita buka hari ini belum free ongkir lur ya, belum free ongkir. Kita buka harga serba 1.500 ya, serba 1.500 iki lur ya. Jadi 1.500.000 kayak 1.500.000. Ya 1.500.000 umure patang sasi, salon bahan induk iki lur ya iki. Nah iki tak sepilih sing rada detail iki boloku ya. Mungkin ada yang lain Kang Winoto iki selain ini. Sementara belum ada nggih. Di kandang mungkin ada jantan-jantane apa babone ngono. Ngeten. Oke, boleh. Jadi untuk materi yang kita sepilih hari ini update terbaru dari Marvis Official ada 3 ekor saja betina iki lur ya. Untuk lokasi kita masih di Kabupaten Ponorogo bolo ya. Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Desa Ngebel, Dukuh Keleng, nomor telepon nanti tak cantumkan di layar video boloku ya. Sepile sing rada detail sampean amal sendiri soalnya engko lek tak sepil secara detail kadang kok enek sing njaluk video nah iki lur ya iki. Nah, monggo langsung dicek dan kita mohon maaf ya sebesar-besarnya lur ya. Marvis iki suwi ora ngonten ya iki eneng kesibukan sing rasa ditinggalne lur ya. Kemarin vakum ada hampir 1 bulan lur. Iki etok-etok enak omah rada sibuk lur ya. Jadi hari ini kita rekomendasikan lur ya iki salon bahan breeding sesuai requestmu. Kemarin banyak sekali request njaluk bahan babonan iki lur ya. Nah iki bakalan iki anggo dot ora iki Kang? Dodotan lagi. Susune apa yang susune? Susune. Bantuan susu. Bantu susu. Noni. Susune noni, susune naon iki lur layak ta awake gilik-gilik lur. Jadi engko lek pomo eneng sing minat lur ya iki pomo eneng sing nerusne dibantu dot oke. Cara ijone iki wis mulai Kang ya. Ijone wis mulai lur ya iki. Niki lur ya iki. Nanti minat monggo langsung saja nanti dikunjungi nomor telepon saudara kita ini Pak Winoto. Tapi sayang lur untuk hari ini yang kita lepas hanya 3 ekor betina semua. Bakalan jantar rongene Kang ya. Nah, sekitar ya. Iki tak nggih nambah durasi lur ya. Aku tak pengen anu lur. Ki induke ning kandang ora Kang Winoto? Ayo disepil Kang ya. Disepil. Nah, disepil. Tak sepilne induke lur. Mungkin ada yang penasaran nanti iki induke kaya apa lur tak dudone lur ya. Tak dudone indukane. Nah, kita langsung menuju ke kandang bolo ya. Iki endi Kang babone mau Kang? Sing anake loro sing sak babon. Iki. Wah, iki lur, iki induke lur. Wah, iki sangat jumbo. Lah, iki babone. Iki berarti age mantap ping 1 mau.
Mana? Oh berarti ini sudah laktasi 3 kali. Iki sing manak loro kemal lho iki babone iki lho ya. Nah iki babone ya jumbut dadi duwe kerandah iki kerandah babon jumbunan iki bolo iki bolo ya. Nah berarti iki sewaye njaluk kawin iki Kang Winoto ya. Nah, bapak endi? Wah ladalah iki lho bolo. Iki jantane cemple loro sing dilepas rego per 1 ekor 1.500. Berarti kabeh mau jantan iki Kang Winoto ya? Oh jantane iki lho. Iki wis dilepas bareng iki kira-kira? Yo lah ana sing minat yo. Hah? Enes minat? Iki lho ya. Pokoknya kok anu bolo. Mungkin ada yang mencari untuk spek calon tinggi korbanan lho ya. Untuk harga belum kita buka Kang ya. Nanti lanjutnya wis neng Japri ae lho iki lho ya iki. Iki bapak licem nemu yo didol iki lho ya iki. Umure piro Kang Winoto iki? Umure tahun. Umur 3 tahun. Wah, ya wis memenuhi syarat untuk spek korban iki lho ya. Ha iki bolo ya iki. Lek untuk masalah keranda tidak usah kita bahas lur ya. Tidak usah kita bahas, yang jelas kambingnya speknya jumbo. Wah iki bolo ya. Nah, iki jika minat bisa dipinang untuk bahan calon kurbanan niki. Oh, ya terus siji mau ndi Kang babone? Siji mau. Oh sing ujung yo? Ya. Wah iki manane lur iki lho. Kayak babone kae sing siji ae. Nah. Ini bubuke berkawin. Wah, bar kawin. Kawin. Wah, iki boke belur ya. Ini jumbo kabeh. Terus nek kandheng ini Kang sing dilepas reneng ning jantan wirok yo. Yo lek ora nang ngarep indukan yo monggo ya. Ndi. Iki sik lur. Iki enek sing dilepas. Berarti induke iki ya dilepas to? Lah ya kan. Lah, dibuka rego apa ora iki engko? Induke iki. Yo cara buka rego yo. Piro? Kira-kira? 2.500. Heh, 2.500 kilur. Iki jane mawon lur karena Wis kawin. sudah kawin berapa bulan? Yo baru sase kawin. Berarti baru kawin 1 bulan nggih? 1 bulan toh? Kurang. Kurang. Iki mau anaknya cemple loro ki mang lur. Berarti iki mau cara dilepas ono babon plus anak anu Kang ya. Iki lur ya. Iki babon 2.500 iki lur. Iki wis dikawine sesasi lur karo jantan sing mburi mau ya Kang ya. Nggih. Nah iki lur ya. Berarti iki babone 2.500, anake mau per ekore 1.500. Engko lanjut ning Japri ae iki. Induke jumbo lur iki lur ya iki. Iki kayaknya dilepas. Kayak wis kawin iki lur. Nah iki. Laktasi 1 kali petra iki lho ya. Wis kawin pirang wulan iki Kang kawine? Yo kurang lebih 15 hari. Berarti ya wis diisi kurang luwih 2 mingguan Kang Winoto ya. Lah iki pembe dibuka berapa ini Kang Winoto? 2.500. 2.500 babone jumbo. Aman toh? Aman. Aman iki bolo, insyaallah aman. Untuk 2 induk iki lho ya. Dibuka per 1 ekornya 2.500.000 iki bolo ya. Perjantane uji coba iki. Endi? Oh perdana. Wah, iki kawin perdana kepala merah iki lho. Nah, iki lek. Sengkelat. Nah, iki putune sengkelat. Nek soro rezeki mapi lho ya, babon kae 2.500 kae lho kan lho ya. Iki wis dikawine perdana iki jemoko isih enom iki lho ya. Iki wis kawin 15 hari, 2 mingguan Kang ya. Iki jantane iki lho. Pokoke lek minat monggo langsung saja nanti di Japri-Japri lho ya iki. Ada 2 induk wis kawin karo putune sengkelat. Iya toh, bener toh? Iki dagangan toh? Urung didol iki lho sementara untuk maskot iki bolo ya. Berarti di sini di kandang sini yang kita lepas ada induke 2, anake 3 ono Kang Winoto ya. Nah, untuk harga ya standar lho ya. Standar 1.500-an karo 2.500-an. Jantan iki urung iki. Nah, terus iki lho ya iki. Babon ini yang kita buka 2.5 sudah kawin sama pejantan iki ya iki boloku ya. Nah iki sip wes kan ya. Nah gitu ya, hari ini yang kita iki sing jantan iki urung lho iki. Urung lur, urung siap oke iki. Nah sip iki lur ya, sudah kawin 1 bulanan iki bolo ya. Kita 1 bulan ya. Sudah kita buka di angka 2,5. Nah iki bolo ya. Oke lur, video hari ini lur ya, kita berada di Desa Ngebel, Kecamatan Ngebel, Kabupaten Ponorogo lur ya. Hari ini kita rekomendasikan ada 5 ekor lur ya.
Yang di kandang tadi ada 2 babon. Nah, babon ini mau ngetok niki sing loro lur ya iki. Dan di kandang tadi sudah kawin 15 hari lur ya iki. Berarti baru lepas apeh lur ya iki. Anak iki lur ya. Tadi yang di kandang kita buka di angka 2,5 babone lur ya iki. Terus anak iki lur iki kita buka per 1 ekor iki piro mau? 1.500 kan ya? Ya. 1.500. Terus iki diborong telu piro iki kawin? Mau tak buka lho Kang Wit. Diborong telu. Borong iki patang setengah. Lek diborong iki 4.500 lur iki, sangat murah meriah lur iki ya, sangat murah meriah sekali iki. Ada 3 calon babon. Kita buka per 1 ekor 1.500, nek diborong iki 4,5 kilo ya, lokasi Ponorogo. Mungkin seperti itu lur ya, ada kurang lebihnya dari Marvis Official. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri, selamat siang, akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.